Jarawa para watu
Konco sound system syuting setia foto cara bersih dusun wonten Gubuk Krangking Katur Mas Narto Endah Motorsport ugi Pak Harno ugi Mas Gundul konco-konco wonten Krangking Mas Biarto Mas Carit ibu-ibu ngersaken lagu, monggo nggih Bu nggih. Nggih, langsung mawon menghubungi Mas Tomo. Mas Tomo nika lho Bu, lah sing piyayine bagus dhewe kan lho Bu, ya ta. Pelecehan. Kok pelecehan piye to? Ane warga Krangking ki wis ora pangkling karo aku lho, Jeng. Heeh. Wong wis 10 tahun iki sabane srene iki. Ora ngono lho Mas. Sampeyan nek jas-jasan ini ki pancen ganteng tenan. Tapi nek pas rosok-rosok golek rosok. Ngono kae lak ya mangklingi to. Apa ya sampeyan teko kene leh golek? Teko no. Alhamdulillah ya. Lah ndek iki ki aku ki nggone Mas Pur ki lho, bibune iki untune padha tetel kabeh. Timbange diguwak belke aku. Weh ngono. Ya dadi dhuwit ya. Kandhani ya. Kandhani kok. Pripun Pak? Nek pas anu golek rosokne apa ya bagus ngene iki Pak? Bagus. Ya bagus wong Tomo kok ya to. Biasa lho angon bebek barang sampean ki apa-apa to Mas? Oh jenenge manusia kerja kok. Oh iya mulane. Iya, masukin. Ya. Mongko nih. Mongko Kang Mas katresnan. Sarang muda laras. Rene sayang. Piye sayang? Ugi Mas Giarto, Mas Carik, monggo. Kurang opo
dadi wong lanang kurang apa anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak gedhetke asik yen to weruh sliramu jejer dheweke anduk tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga yo wis milio sayang aku po dheweke wis milio wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun mugi paring ana eling marang keluarga bangsa sumanding ayat mantra pangajar rina wengi bola bali juga welarane sesarengan muda laras penimbalan keluarga ageng wonten ing dukuh krangkeng ngawontenan bersih dusun matur nuwun sanget dumateng panjenengan para panitia Pak Bayan, Pak Carik, Pak RW, Pak RT ugi warga masyarakat kurang apa aku iki dadi wong lanang kurang apa anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ora bisa ditambani ya mripat iki ora bisa tak gedhetke yen to weruh sliramu andung tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa sliramu ra bisa jaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga
matur dulur-dulur wontene Dangkluk, wontene Kepuh, Pak RW, Jikan, Pak Pur, Pak RT. Sumangga Suwun rasane ngatiku sepi nyanyi wis tanpa sliramu juang ngantos tanpa
aja kulino gawe lara atine Alah wong ora, lanang. aku ki kerep digawe lara malah Ndak kok. cilaka. Ora. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya apa biasa atiku Gusti kula nyuwun ngapura ya Pak Broto digoyangnya asik muda laras Matur Mas Wagito wonten Kalimantan Timur, Mas Nogol ugi Pakde Waluyo ing Pondok Pedumpit Bu Darti Mas Wong ayu se tak tresnani. Rina Wengi memetak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mung sliramu tepukan ning ati. Nadya sepisan ketemu ananging kuwede rasa tresnaku rina ngarep-arep sekapan belimu ya sekecake Pak Camat, Bu Camat, Cih. Pak Lurah. Alah lah dahar es kita seger. Enak kaya. Lagi ngene Pak kok. Broto sekecake Pak Broto. Le seger Nggih. iki mergo karo nyawang sinden. Lah iya. Ya Pak Lurah ya. Hah? Pakde Broto kae galu. Le madang ya seger. Oh iya, benar. Rumah nyawang kowe. Lawe Mbak Rini. Iya. Madang Pak lawo Min sinden. sekecake Pak Min mengke tanduk melih. Iki ijek turah peran ning mburi. Jek akeh. Rasa kuat. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Gusti kula nyuwun ngapura Ati
prasasa ketikan daru Bareng Nah, ya. diapet terus Lah, iya. menghayati. menghayati karo menggah-menggah. Oh, jare enom kok menggah-menggah deh. Saiki wis kemeto dadi rujuk ngilangke rasa jemu ati lega wis atiku rumangsa lega dene klakon catur netra lengkap indo sesopya ametan awas lenduran kurang lu saben ing wanci pangon wis mantep Mbak Riri, Mbak Riri. Saiki wis kepato dadi Matur
Pripun Pak? Tambah umur, Mbak. Anjih, lanjut ya Pak nggih. Lanjut. Ngangge gel mboten Pak? Nun? Ngangge digel ki mboten Pak? Mungkin ndak Mbak Pak Parno ndak tau mulih angger kanggo igol. Aja lali pangamelingku. Kepanggih malih ring benten kalih sing ten mriku nggih Pak. Sing nang mriku kula ngantek ngemis-ngemis ndodok-ndodok nek iki mboten Pak. Ning sak tawahe mawon. Aja lali pangamelingku.
Dadi tulisan kartun cerita tua. Udah laras.
Marini Kantor Mas Bayan Warto wonten ing Candi Cetha Pak Soekardi Wilujeng Dalu ya Masuk. manis kowe pancen manis monggo Pak Warto Pak Bayan di Pak Harno ora Ugi datang kantun Mbak Mar wonten ing Juron. Yo, Mas Sugi diwakili sik kene ninggal katresnan. Kene Mas Sugi iki panitiane. Oh iya ya. Asik. Ayo, Pandeglang.
larangan Mbak aku nangre nonton videomu nih. Tom-tomen to, Pak? Iya. Nek anu ra iso turu larangan. Oh, mengke kula lus-lus ben ngisap bubuk, Pak. Kok aneh kowe malah. Aja lali pawenku oke Oke, katur Mas Gogon. Oke, Mbak Esti, Mami Asih. Oke, datang katur Mas dari Maju Mapan. Oke, Mas Rato Graji. Mas Enda Motorsport, dulu-dulu wonten ing Medan. Keluarga besar Gemblung. Mas Jarto. Yo, keluarga Utangkluk, Mas Dikan. Nangis sak drone ati. Nalika sliramu ninggal aku. Sliramu ra koso. Aku butuh sampai karo tak suwun rina lan moga-moga Gusti Dalem, sapa iki? Ayo, masa ya parga mboten saged, Pak. Ngeten tok lho, Pak. Iki ora ndek bandul. Lotrok kan beda. Nek ngono kan Bandel iki. gampang. Aja lali pawalinku. Buka telu. Hei, bisa pite. Hei, ha. Pite melayu. Hei, hai, ha. Nganti sakilingmu. Matur nuwun. Oke. Yo Mbak Mindul darene Mbak Mindul.
Ayo Mas Jono, gayeng ki Mas Jono. Nanggu sing tanduku nganti lingsir sengingene ana kene aku nunggu kowe lali jarine jarine alesane mangkelake sapa wong sing kowe ora teko Jen-jene kowe ning ngerti asih gelagatmu saja nyukriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Oke. Monggo Mas Pur, Pak Simi. Monggo Mas Pur saking Kepung, Pak Puji saking Tanglo. Monggo. Masuk Esuk awan ning omah wis ora
bonus. Bengawan Solo papan kreasi modolan mudi sing tua-tua welinge aja nganti lali Uling. Bojomu sisa tak silie yen ora penak kepelene yen tak jajal seminggu wae bojomu tanggo salawase bojomu sisa tak silie yen ora penak tak pelene yen tak jajal seminggu wae bojomu tanggo salawase tak rasane kemburi tetok ngarep karo rumah karo murah yen penak ora kapelene bojomu dosa lawase Wis perjanjian Lot Bolot. Soben kowe nek dadi manten sindene yo 5 iki lho Lot. Ya ta? MC-ne ora iki. Yo. Sindene 5 iki MC-ne gratis. bojomu sisa tak silie yen ora penak tak pelene yen tak jajal seminggu wae bojomu tanggo salawase bojomu sisa tak silie yen pancen penak tak pelene tak jajal seminggu wae Bapak Ibu sekalian, mekaten lan semanten kula sakadang saking Muda Laras agen calipun dateng panjenengan sedaya mbok bilih wonten kirang langkungipun ngapunten. Panutup ngatur akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun.